cantik jelita ning Bella dan ning Adis Arista. Sugeng rawuh wong bagus. Kakek baju biru matur sembah nuwun. Kok sesuai tak tuduk lho kon. Oh. Lah iya, wis kaya kemiri. Aku melok riko aja kok keting kaya bojone Adis sekalipun Mbak Bella sampun rawuh sembah nuwun Mbak Bella Senggawati. Nggih. Nggih. Si cantik jelita ning Dias dan ning Rani Asmara. Wangi bingung bojoku gak boleh yang Semarang mampir kos-kosan wes kadung sayang dianggap koncoan pelas dari dibuntel kodong sing tak tresnani duwe uwong sing duwe swara emas ning Sanana Disco Hanifah dan ning Marsha Aulia. kok ada Hanifah barang Loh, pas peng pirang-pirang terpok gak ero iku piye berarti yo gak tau ngrungokno sampean. Rombongan tim pedhot jalur langit anak lanang gondrong. Otong gondrong. Yo. kelakon nandur jering tengah jalan nyambut gawe golek sandang pangan nek rembeye akeh kacange senajan tuwa aku akeh sayange. saperipun Mbak Sanana Disco karo Mbak Marsha dipun lajengaken ten mriki Manise Jawa Timur ning Nyantika Dimasari dan ning Putri Agung Sedayu Agung Argopuro Sugeng rawuh grup PT Anggrem. Oke, mboten supe dalem aturaken sugeng rawuh kagem Abah Kusnan. Oke, Bapak Kuswanto selikur dina
Sabaripun Mbak Putri Jaya kali Mbak Yanti Karokaya Sing duwe horeke Jombang ning Ika Rempong dan ning Kiki Amelia. Horeke situk lagi ibadah. Sugeng dalu Bu Menik kali abahe pendungane kudu horek lho iki Mbak Amel. Kok ora disusul menika Mbak Ika kali Mbak Amel langsung kemawon. Peranan-peranan penting Budi Wijaya ning Yuni Suyanto dan ning Vikum Sukrisna. Iki tak kei parian gawe tim pedhot. Tak kei parian lho ya. Sawerane tambah ono kok. Fikum kali Mbak Yuni. Si pemain. Ono codot kok karaoke mula tim pedhot ya pancen oke. Sabaripun Mbak Yuni kali Mbak Fikum dipun lajengaken monggo. Pengreman-pengreman asli Budi Wijaya ning Titin Subayu dan ning Susan Warsono. Edul aku tiwase maju. Semanwon sabu mantub kali padha mara kanopi ugi cak kasihati sugeng dalu. Di belakang ning Titin Subayu akan saya tampilkan ning Endang Sukentut dan ning
Mariati Sudarto. Ayo senggane sing mantep. Sabaripun Mbak Marimar kare Peranan Mbak penting dan juga pengereman asli Budi Wijaya, Ning Rizky dan Ning Sartini. Anakku yang ngono. Timong. Timong. Seniornya Budi Wijaya. Ning Yayu Karmala saking pundi Mami? Saking Lamongan. Ning Mary Sudayat saking Mojosari. Ning Irma Arifin saking Jombang. Sugeng dalu. Sabu kacangan pancen oke. Gimana kalau mau sedaya seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya kanthi patatan saben gimana Bedayan Sekar Sari Blender Mengguri langsung ke Mas Jono masih bersama Delewong Anti Galau dan trio Irama Jos THC Audio Intan Audio Fortuna Leting idolane arek Jombang Sumonggo.
Haji Suud Yang Transjatim Sembanuun ditunggu maneh ayah tersisi hadir Sembanuun matur Sembanuun nih sehat selalu pasukan tersisi jalur Jatim matur Sunaya Transjatim ayo arisan terima kasih setunggal tembang garwane wong liya katur njenengan sami album terbaru Budi Wijaya khususipun tim pedhot jalur langit mamine blender mrene put adik gondrong-gondrong sugeng dalu nggih Bapak terbaru juga di sini paus bareng-bareng Budi Wijaya khusus di pedhot jalur langit pertemuan dua oke masih bersama Budi Wijaya ayo tim pedhot jalur langit habiskan hati tak bahagia bila kekasih yang lama Moso dan datang seperti dahulu setelah lama meninggalkan diriku sepi sendiri jebol jeru bola spesial tim pedhot jalur langit Alas Naji alangkah bahagia pertemuanku kali ini setelah berpisah
tiada monggo Mbak datang seperti dahulu setelah lama meninggalkan diriku sendiri. Tim pedot jalur langit Budi Wijaya. Ayo Chandra, Chandra. Terima kasih Abah Jono. Ayo Dut, sana Dut. Alangkah bahagia pertemuanku kali ini setelah berpisah sekian lamanya. Asik. Semoga selamanya dia berada di sisiku, tiada pergi lagi, tiada sunyi lagi, sampai akhir nanti selalu berdua. Betapa hati tak bahagia. Salam bos Kadir. Kekasih yang lama ku rindukan kini tiada datang, tiada datang seperti dahulu setelah lama meninggalkan diriku nyepi sendiri. Terima kasih Mami Okta. Terima kasih untuk kru tim pedot jalur langit DKJ Suud Semanwun. Kudon Jombang Harane Jawa Timur Pratae uga disebut kota beriman bersindah menembus dadi nyatane kota santri ya pancen agak pondake kesenian ludruk iku kabudayane ludruk Budi Wijaya iku ludruk andalane kang Mas Didik Purwantaiku pimpinane dasare Pancasila wis dadi landasan Semanwun abahe. terkawis Semanwun, Mas. ora lali dina minggu ya pancen akeh senyatane pancen kota Jombang iku kota pendidikan kena kanggo contoh kanggo patuladan rakyat terus berjuang ningkatno pembangunan
Nggih menika kala wau petetan saben bedayan Sekar Sari kang dilajengaken kularga Seniwati saking kularga Dalem Ludruk Budi Wijaya. Mbok bilih wonten kelepat kelanjuk ing kirange kula mamiyok tangaturaken samudra ing pangaksami. Yuk wonten informasi. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda akan dihibur pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Roso. Sering suka kudu eling lan waspada bejo-bejane wong lali jek bejo sing eling amung rasa nggih amung wektu jumbo kali kahanan sampun dalu. Kula mamiyok taser limrinti di malam hari Lan kula ning Inge Wijaya. ngaturaken sugeng dalu lan Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.